aku yo ora ngono. Lan aku malah wis aku harus kebiasaane. Kira mau wis. Malah kok Waduh mangkel. aku wis goyang malah. Aku mau wis. Dicak to. Nek sedina nang dina dicolong sedina ora apa-apa ning ngene bar ini ketemu kok. Sing kertas kok. Ojo. Yo kertas kok. Kalau ini kan ora apa-apa, nek kok sesuk bar sesuk telung dina masa lara. Terus bisa kertas kok racang. langsung kayak telung atus iki. Apa minggu anjene upate dedekan wae. Kok kok tonton kono ae. Iya. Mangkat. Ya wis hati-hati mangkat. Kowe sing kepenak deh. Yang mana juga ini? Iya mau. Iya. Iya nanti Kowe bali. Iya. Iya kowe. Tapi Iya. bukan dompet gua, bukan raja. Gue loh pak, kita banyak mek mama. Aku udah tak itu mas different lah. Sekarang magara 5.000. Lama. Iku juga cepat kerja aku bodoh kan? Di? Iki. Jadi Ya, tidak boleh. Oke. Terima kasih karena awal loh. Kamu. aku rektor kan rumus kuwas terus dulu. Orang ngono kowe roh dhewe aku ora tau bentuk-bentuk. Iku sing gua agung kan sing elek sing apik-apik. Sama temen-temenan. Iki.